wah salah. Asik. Polah mungkin nyaman terjik. Mangkah wonten ing sasana pagelaran agung. Inggih menika tanggala pradonga ingkang sampun palenggo ing gati sawiga ing diri. Para prajurit jangan stop-stop ingkang dipun wastani pesut samandiman. Apa to candrane sang pesut yen to mandur kadya teja anyar katon. Sebasan wengi katon kadya rino. Untapek perwadya bala prajurit nalika semana lumampah saking nagara Bantarangin prajuritipun Prabu Klana Sewastana ing pangajeng prating praja Kediri nanyenaken kusumaning ayu Dewi Sangga Langit lampahira para prajurit sing katelir kadya tilang sagot menerkan yo suarane gludung kang lagu salah mongso. Terengginas trampil gini rolah kridaning kautaman. Terengginas trampil gini rolah kridaning bekso.
Taruna geni langit magito kito baris pihak-pihak siap siaga hei hei hei
hey, hey. Oh, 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 oh. Hey-ha, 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 hey-ha. Hey-ha, hey-ha, hey-ha. Dam-dam-dam-dam, sebetul sakit padu, padu ke diri. Hey-hey. Hey, ha, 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 thank you.
Ayo kodho minggir kaca. Kulo kulo sahabat kulo pareh kodho. Lo. Amuk sura merapat saya rapat saya lu kita. Ayo para sewan jenake dan kok para racun pusing aku. Racun pusing rotah rotah. Heha ha he heha. Ras raja. Sang bolangit bakal tak boyong yang lo doyo jadi menawasur Gusti Prabu Singa Barong sopongan gadang apakah gadi kekarang aku sopongan gadang apakah gadi kekayu aku lok leno pake damu bak bak kalau wongso was Tan ono
wani mewah panggawe ala gunane wong lupa malikat tempat wadi ngarah ingmat mami kumat mudopan cekno ayo kanca padha minggir kanca he he ha ha he ha wes lo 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 sampunipun rampak bareng kita saking waroga ageng sing matur nggilangi ngaturaken nuwun pamit ateges paripurna pagelaran wonten ing wekdal sonten samangke rahayu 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 ingkang pinanggih sekali merdeka tetap merdeka. Bila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang, bolehlah kita berjumpa lagi. Bila itu topik balik ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sampai jumpa. Bye.
atur puji.